Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyuban ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Salah setunggal ingkang penting supados komunitas bahagia menika mawujud yen sedaya warganing komunitas sansaya saged ningali kasaenan lan maneka warni sing positif wonten ing gesang sesarengan. Ampun ngantos pikiran-pikiran utawi rasa pangrasa sing ala menika nguwasani awake dhewe anggenipun bangun gesang sesarengan. Menapa malih yen kula panjenengan anggenipun ningali sesami cenderung ngadili utawi menilai elek ing liyan. Nah menika iklim sing kula kinten boten sae anggenipun bangun gesang sesarengan. Sacara kamanungsan utawi nggih hati nurani, jenenge ngomongke sing elek menika pancen bisa ngganyik, bisa werna-werna sing diomongke. Tur awake dhewe goleki sing elek-elek luwih gampang tinimbang goleki sing apik-apik. Nglakoni sing elek-elek ya luwih gampang tinimbang nglakoni sing apik-apik. Nah menika kedah dados wawasan lan kesadaran kula panjenengan. Mila yen pengin saged nyawang kasaenan ya kudu awake dhewe sinau, awake dhewe lakoni kanthi setya. Yen ana pikiran sing ala tumraping liyan, yen ana rasa pangrasa sing ala ing manah, awake dhewe kudu ndang sadar lan nyingkirake utawa nglerepake supaya aja ngasik nguasani ati lan pikirane awake dhewe. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem. Kados pundi bangun gesang sesarengan menika ampun ngadili, menapa malih anggenipun ngadili mung nyawang eleke ning boten kanthi imbang ya eleke ya apike, terus mutusi apike kepriye. Sing elek-elek monggo dipun icali supados gesang sesarengan saged bahagia. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 7 ayat 1 ngantos dumugi gangsal. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, aja padha ngadili, mundhak kowe genti diadili. Awit miturut pangadilan sing kok anggo, ya mangkono anggonmu bakal diadili. Lan miturut ukuran sing kok anggo, ya mangkono anggonmu bakal diukur. Ya gene kowe ngawasake tatal ing mripating liyan lan ora weruh balok ing mripatmu dhewe. Bisa-bisane kowe kandha marang sedulurmu, dak jupuke tatal ing mripatmu iku, mongko ing mripatmu ana baloke. Wong lamis
singkirna dhisik balok ing mripatmu iku kareben pramana pandelengmu yen arep njupuk tatal ing mripate sedulurmu. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kanthi cetha paring dawuh dumateng para murid dalem supados aja ngadili. Mila kados pundi kula panjenengan jejering murid dalem Gusti jaman menika ya sinau aja ngasi awake dhewe ngadili, apa meneh gampang ngadili liyan. Ingkang dipun priksani Gusti, awake dhewe luwih gampang ningali tatal ing mripating liyan tinimbang balok ing mripate dhewe. Bapak Ibu simbah-simbah mesti pirsa nggih bandingane balok karo tatal. Balok cetha nggih kayu gedhe, yen kayune wis digawe kotak. Supaya dadi kotak terus dipetheli, sisa petelan kuwi jenenge tatal. Mila bandingane adoh banget. Kamanungsane awake dhewe, rasa pangrasa lan paningali awake dhewe sok-sok luwih gampang goleki utawi ningali tatal ing mripating wong tinimbang balok ning mripate dhewe. Nah menika sing kedah kula panjenengan sadari wonten ing gesang. Supados menapa awake dhewe terus ora gampang biji wong liya, apa meneh le biji kuwi elek. Tur anggone biji mung gara-gara umpamane jarene wong krungu saka wong sing crita lan le crita ya mung jarene, ora ngerti dhewe, ora nekseni dhewe, ora weruh dhewe ya mung krungu saka wong liya. Tur yen awake dhewe mbok menawa ora sengaja weruh dhewe, durung tentu sing awake dhewe weruhi kuwi ya kasunyatan. Lan yen dilalah awake dhewe ya ngerteni kasunyatan. Umpamane wong kae tumindak dosa, si A nyolong umpamane, utawa si B njipuk duit kolektor umpamane. Apa ya terus awake dhewe duweni hak ngelek-elek, duweni hak ngadili wong kae salah, wong kae elek, wong kae ora bener. Pancen kanyataane ora bener, mergo nyolong, mergo njupuk duit kolektor umpamane. Ning awake dhewe ora duweni hak utawa kewajiban terus ngadili. Sing ngadili ya ben pengadilan. Negarane awake dhewe duwe hukum yen pengen diadili. Ampun ngantos mung gara-gara awake dhewe ngerteni kejadian terus langsung ngadili. Nah menika sing boten dikersakake Gusti. Awake dhewe jejering warganing komunitas aja gampang terus ngadili. Terus piye Rama yen ngerti ana wong sing umpamane nyolong utawa njupuk duit kolektor? Ya wis dilaporke karo sing berwajib, mbuh kuwi Rama utawa bidang liturgi utawa tata laksana utawa bendahara lan sapanunggalane, supaya ben ditindaklanjuti. Aja ngasih mung gara-gara awake dhewe weruh si A utawa si B njupuk duit kolektor terus cerita-cerita karo wong liya. Yen awake dhewe cerita-cerita, mengko iklime suasanane urip bebarengan dadi ora kepenak. Sing njupuk duit ya terus isin utawa dendam utawa wedi. Awake dhewe sing cerita-cerita marakake wong liya sing ora ngerti dadi ngerti, terus tuwuh panyokra bawa sing ora apik. Lan biasane nek awake dhewe cerita marang wong liya, mengko wong liya ya cerita marang liyane, lan liyane cerita meneh marang liyane. Jarene Bu kae, jarene Pak kae, si A si B nyolong duit, njupuk duit kolektor. Aku yo ora ngerti mung jarene. Kula panjenengan katimbalan kados pundi ampun ngadili lan sadar bilih ing mripate awake dhewe ana balok sing kudu awake dhewe singkirake.
Gusti ngersakake mripate awake dhewe bisa pramana, bisa ndeleng kanthi resik tanpa panyakra bawa sing elek. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.